Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala alif rahimallahu ta'ala nafa'ana bihi ulama bidar. Wa firqatun istaghalu. Wa firqatun dari pandang kelompok iku istaghalu ketungkul termasuk wa mubtada nakirah boleh karo mausufah. Wa firqatun ay minhum dari mereka al-maghrurin atau mughtarin iku istaghalu padha ketungkul sapa firqah bi ilmin nahwi kalawan ilmu nahwu wal lughati lan lughat wa syi'ri lan syair wa gharibil lughati lan gharibil lughat yang sulit, yang aneh, yang jarang ditemui. Gharib. Wa qataru lan padha kebujuk sapa firqah bihi kelawan ilmin nahwi. Wa za'amu lan padha nyipta nganggep menduga yen anahum satemene firqah iku qad ghufira temen mesti ngapura sapa lahum firqah. Hanya dengan mendalami ilmu nahwu dan seakan sudah merupakan wa annahum lan satemene firqah iku min ulama'il ummati wa za'amu gandengane atap luhur nganggep yen wis di ngapura wa annahum lan satemene firqah iku min ulama'il ummati setengah saking berapa ulama'i umat. Afnau mongko padha ngentekake sapa firqah. Ngentekake akmarahum ing pira-pira umure firqah fi dzalika ing dalem kono istighal bi ulumin bi ilmin nahwi dan seterusnya. Fi dzalika dalem kono istighal. Wa a'radu dan padha mingu berpaling atau tidak memperhatikan an ma'rifati ma'anis syariati saking ngawari berapa maknane syariah wal amali lan nglakoni pihak lawan syariah. Kaman kaya wong doya akal nyiak-nyiake sapa man umrahu ing umure man fi tashihi makharijil hurufin dalam benerake atau bagusake benerake berapa makharijil huruf fil Qur'an dalam Qur'an wa tasara lan nyendek sapa wong ringkas alaihi ngatasi tashih hanya mempelajari hal itu terus menerus wa utai mengkono wong man iku fi ghururin tetep ing dalem kabujuk
termasuk maghrur. Idil maksudu karena mereka maksudnya karena mereka den sejo maksud minal huruf saking pira-pira huruf iku al maani pira-pira makna. Wa innamal hurufu lan amin mesti utawi pira-pira huruf iku adawatun pira-pira alat. Huruf adalah piranti. Falub mongko utawi lub gitu. Sari patine gitu. Pati gitu. Pati bagian terdalam sarinya. Falub mongko lub utawa patine sarine. Huwa ya al-lub iku al-amalu amal. Beda dengan misalkan seperti ibadahnya, sholat. Memang itu tujuan, bukan alat. Jadi kan huruf sebagai alat saja. Arahnya pada amal. Dan kalau ibadah itu sudah baca Quran, itu sudah merupakan tujuannya. Jadi sudah penekanan terakhirnya. Walubu wal amal waladhi te perkara fauqa kang sak ndhuwure lub iku kal qasri kaya dene kulit lil amali kedue amal bungkuse cara HP ini kasingi intine kan ngono HP ora peduli bentuke kaya apa tapi HP-ne waras ya iso dienggo. Walqani'una te perkara kang nrimo bihi kelawan ladi fauqahu iku mutaruna perkara kang kebujuk ilaman kejaba wong ittakhadhu kang ngalap sapa wong ing ladi bagian luarnya tadi dijadikan mangzilan ing dadi mangzil tonggon leren atau tahapan. Macam tahapan amal. Mangzilan ing mangzil tonggon leren masing nggon mandek tahapan. Falam ya'rus mengko ora munggah sapa man alaihi ngatasi to alaihi ninggal laldi illa biqadri hajatihi kejaba kelawan kadar atau kira-kira butuhe wong ya ing laldi. Cara mempelajari makhraj ya memang untuk alat untuk menjadi kebaikan bacaan. Ketika mempelajari sebagai tahapannya saja. Illa biqadri hajati kejaba kelawan kadar atau kelawan kira-kira butuhe ladi pada jawazahu mongko ngliwati sapa wong ing aladi yang bagian luar itu dilewati hatta wasala hingga tumeka sapa wong ila lubabil amali maring sarine amal. Pahamala mongko nggelemake sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong. Pahamala mongko nggelemake sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong alaihi ngetase amal. Fasofaha mongko bersihake sapa wong ha ing nafsahu. Fasofaha mongko bersihake sapa wong ing nafsahu minasyawaibi saking pira-pira campuran perkara sing elek bersih dari hal-hal yang
mengotori wal afati lan pira-pira panca bumi dampak-dampak buruk buruk Guru arba bil ibadati utahe iki mertelake ketipune pira-pira wong kang anduweni ibadah. Ada wong-wong sing ibadah. Wa hum tai arba bil ibadah. Iku firakun pira-pira pantan, pira-pira kelompok adidatun kang mewilangan, berbilangan, banyak maksudnya. Adidah berbilang artinya banyak. Minhum itu setengah saking firaq untuk setengah saking arbabul ibadah firqatun tayono pantan kelompok tamaku kang padha jeruk-jerukake sapa firqah hatta kharaju hingga metu sapa firqah metu ilal udwani maring aniaya aniaya wae wasarafi lan liwati wates. Kalau dika wong yang ribu kang nglindih ngalahake alaihi ngisir ladi. Apa al waswasatu waswas fil wudu'in dalam wudu. Kayu balighu mongko banget-bangetake sapa ladi. Kalau di kaya wong yang libu kang lindih ngalah tong lindih ngalahke menguasai alaihi ngalah melarat dengan selati maksudnya mengalahkan dia apa waswas fil wudu dalam wudu bayi balik ngomong banget akhir sepala di dalam wudu wala yardolan ora ridho sepala di ora ridho al mahkuma ing perkara kang den hukumi itu banyu mahkum gitu apa ing banyu kang den hukumi apa bitoharatihi sucine atau sucine perkara fi syar'in dalam syarat wa yuqaddiru lan ngira-ngirake sapa lagi wa yuqaddiru lan ngira-ngirake sapa lagi al ihtimalati pro kememperan al-ba'i dadi kang adoh dikira-kirake koribatan ingkang cepak bin najasati dalam najis ada hal keadaan yang mestinya sangat suci aduh saka najis tapi seakan-akan mendekati najis sehingga timbul kekhawatiran dan was-was. Walau yang kala balamun kebalik apa hadal ikhtiyatu iki ngati-hati minal ma'i saking banyu kehati-hatian terhadap air yang sedemikian berlebihan maksudnya jangan-jangan banyu ki najis jangan-jangan banyu ke kurang apa ya. Kehati-hatian air yang berlebihan kebalik ila ta'ami maring panganan artinya dilakukan dalam hal masalah makanan jadi cara wong orang mangan jangan-jangan ini panganan kira ndadek nopo lakana mongko nyete napa hadza ikhtiyar iku asbaha iku nyerupani iku asbaha luwih nyerupani bisi roti sahabati kelawan lakune sahabat dan lakune sahabat artinya dengan kalau di masalah makanan itu baik gitu maksudnya kalau masalah wudu tidak baik. Wudu mantap saja. Masalah makanan, andaikan hati-hati sampai demikian rupa, malah lebih baik. Gambaran irtawadu'a karena wuswudu sapa Umar sahabat Umar radhiyallahu anhu.
bima ingkang banyu fi juratin dalam jun wadah banyu kelenteng jun tempat air untuk mengambil air fi jurati nasraniyatin ing dalam june wong bangsa Nasrani ada milik orang Nasrani dengan memakai air di sana. Padahal jenenge wong Nasrani kan ora ngerti kesucian. Jadi tidak punya pandangan ibadah sebagaimana dalam Islam. Bisa jadi banyu ning june kuwi banyu sing bisa jadi banyu yang tidak diperhitungkan masalah kenajisannya. Toh sahabat Umar mau wudu dari air junnya orang Nasrani. Ma'adhuhu rihtimalin najasati sarta pertelane kememperane najis. Bisa jadi airnya najis karena orang Nasrani kan enggak butuh najis ora urusan. Tapi toh sahabat Umar mau berwudu dari situ. Wa kana haliyawana sapa sahabat Umar. Wa kana haliyawana sapa sahabat Umar ma'a hadar sartane kita wadu'a. Ma'a hadar sartane kita wadu'a iku yada ninggal sapa sahabat Umar ninggal abwaban ing bab minal halali saking perkara halal. Abwaban ing bab minal halal saking perkara halal makhafatan qarana wedi minal wuqu'i saking tumiba fil harami ing dalam haram. Hanya dalam hal makanan sahabat Umar itu sangat hati-hati. Hanya meninggalkan haram, meninggalkan yang halal saja ditinggalkan karena khawatir jadi haram. Ya kan karena tingkat orang itu kan beda-beda. Sing tingkat dhuwur cara mangan kakean sithik itu wedi. Jangan-jangan termasuk israf, berlebihan, sehingga makannya sedikit misalkan itu. Jadi orang tingkat seperti demikian itu termasuk orang yang baik dalam hal makanan. Tapi kalau dalam hal kesucian, kenajisan air dan sebagainya, itu malah tidak baik, karena akan menimbulkan was-was, menimbulkan keraguan-raguan. Wa minhum lan iku setengah saking arbabul ibadah, itu setengah saking pantan kelompok orang-orang yang beribadah yang terbujuk, yang tertipu. Firqatun de firqah pantan ghalaba kang lindih alaiha ing firqah apa satu waswas fi niyati sholatin dalam niat salat. Fala ya'hu mungkara ninggal ing firqah ing mungkara firqah sapa setan. Terus digodho setan honjab udah wong salat niat salat hatta yaqida hingga bundeli sapa firqah niatan ing niat sahihatan kang sahih ala za'mihi ing atase panyiptane firqah atas dugaannya permangsane ngono kuwi sing bener. Waqat yuwaswasuna lan terkadang den gudo den ridu diwe gawe waswas den gudo sapa firqah pitakbirin dalam takbir hatta qad yughayyiruna hingga terkadang ngowahi sapa firqah hatta qad yughayyiruna hingga terkadang ngowahi sapa firqah sighatat takbiri ing sighat takbir oleh ngwadi li syiddatil ikhtiyati karena banget ngati-hati fi dalam takbir li syiddatil ikhtiyati karena banget ngati-hati fi dalam takbir ala za'mihim ing atase panyipta dugaan saja ala za'mihim ing panyiptane firqah
Ya mesti takbir Allahu Akbar. Saking ragu Allahu Akbar. Akan merubah mana takbir. Remasaning hati-hati. Allahu Akbar. Ulah balik. Nah, itu berapa aja pas haji kemarin tuh di Madinah. Orang sholat, tapi bacaannya jero. Mata sulit, imamnya ngantai baca Fatihah selesai itu urut rampung. Imam ngantai mes salam. Terus ana wong Arab iki bar Senin. Lah saling bersuara kan ganggu teman-teman. Wong kita aja kalau normal aja terlalu keras juga tidak baik karena taswis mengganggu orang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Karena kancane krungu malah ngrungokke suarane cek. Yo memang dibutuhkan tuh yusmi'u nafsahu. Memperdengarkan diri sendiri itu memang harus, tapi kan pelan cukup Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal saya itu kadang-kadang orang mami ngarep iso kadang sok krungu suara mburi. Kan berarti banter. Ya kudune cukup didengarkan sendiri saja itu. Itu yang baik. Memang harus bersuara, ora kena umi-umi tok kaya wong Japan. Nah, ini yang lebih-lebihan ini. Tas takbirin wala akbar kaf jadi berubah sehat. Wa yaf'aluna padha nglakoni sapa firqah dalika ing mengkono tingkah waswas. Tingkah waswas fi awali sholati ing dalam kawitane salat. Pertamane kaya yo maksudnya. Takbir dibener-bener tenan. Tapi sumaya khuluna mengko kari-kari lali sapa firqah. Mereka itu lupa fi jami'i sholati dalam sekabehane salat. Takbir Allahu Akbar benar-benar ke. Baru itu lali, kelingan assalamualaikum. Kelingan assalamualaikum. Loh lagi selama ini mending di pikirannya melayu ning ndi. Patang rakaat itu lali kabeh. Fala yukhdiruna ora padha ngadirake sapa firqah qulubahum ing pira-pira atine firqah. Atine ora khudur. Jadi ada namanya khudurul qalbi, syuhudul aqli. Ya karanya itu jalan. Yang moco sing diwaca pokoke mbek Ar-Rahmanir Rahim. Allah penyayang, ya akale mek jalan. Atine piye? Harapan-harapan rahmat barang yang dipuncokan. Ben ora plesir pikirannya angan-angane. Ben ra mlayu-mlayu. Tahiyat assalamu alayka ayyuhan nabiyyu alayka itu kan khitab kaya-kaya kanjeng Nabi ning arepe itu perasaane kudu ditokno kaya-kaya kita mengucapkan salam di depan Nabi soalnya ning kono dituntunane assalamu alayka ora assalamu alaihi Salat wassalamu alaihi misalkan tidak, tapi assalamu alaika kudu menghadirkan Nabi dalam hati kita. Assalamu alaika ayuhan nabi wa assalamu alaina wa ala ibad. Keselamatan untuk kami kan ini permohonan, tapi kita kan mohon ya Allah selamatkanlah hati kami wa ala ibad. Nah, nanti ngerti artinya ya membantu menghudurkan hati. Wayang tarulan pada kebujuk sapa mengkono firqah bidzalika kelan kono waswas. Wayadunnu lan pada nyono sapa firqah nyono yen anahum sak temene firqah iku ala khairin
netepi kebagusan. Romasane ngono kuwi apik. Inda rabbihim inda lemung kuwi pangerane firqah. Wa firqatun ta firqah iku taglibu nglindih. Wa firqatun ta firqah minhum kelompok dari sebagian mereka ikut taglibu nglindih ngalahake menguasai alaihim firqah apa waswatu waswas. Dikuasai waswas fi ikhraji hurufil fatihati dalam ngetokake beberapa huruf Fatihah. Wasairil azkari lan sekarine beberapa zikir mimma khariji asing beberapa makhraji tenggon metune huruf saking beberapa nggon metune huruf. Jadi nak wis memang dibutuhkan maca wong dadi salat, pemene dadi imam. Salat itu dibutuhkan bacaan yang baik. Tapi ketika sudah baik benar sudah wajar dan normal itu sudah. Orang-orang yang jero salat di berlebih-lebihan itu malah ini tasyadduq itu. Sehingga Anda akan menghilangkan konsentrasi huduriyatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kayak terus aku ingin menghayati rahmat Allah seperti apa kan tidak raih sama lihat. Bismillah. Maliki yaumiddin juga jerok-jerokno. Padahal Malik itu kan Allah yang menguasai hari pembalasan. Itu mestine awake dhewe kadang-kadang sik kangelan. Kudune menghadirkan rasa takut yang luar biasa. Awake dhewe untuk konsentrasi kok Malik. Sik molak-malik. Kudune menghadirkan rasa takut malah sing dirasake. Ya, nek mulang TPK ya bisa meneh. Ya kudu cetak-cetake mulang. Wala yazalu ora leren-leren sapa wong. Yahtatu iku ngati-ati sapa wong. Bitasdidati dalam pira-pira tasdid. Bitasdidati dalam pira-pira tasdid wal farqilan bidani bainal dhati dalam antara dhat wa dhailan dhat. Kalau cetak-cetak. Ini kira pantas saya. Ya memang sebelumnya harus belajar. Zal, dha, dhat. Wallahu min hafatihi idwaliyani kaya nekok lambe nekok elat. Allah ya kudu ngali qiraat. Ya minimal kita sudah bacanya sudah benar, baik. Allah ya lebih ke depan. Al-Baizal lihat barang kemenah ora kadang-kadang ngono yo ora wani maca apa iki Alam Nasra. Alam Nasra laka sadrak apa wada'na alladzi angqab berarti angqad duduh angqallah rak iki dalon iki sithik kanggo nak wedine banteran kebablasan ya. Kan zat tinggal zat aku memang kudu beda. Alladzi anqadha dhahrak. Wadina anqadha dhahrak. Lho kok padha dhahrak. Wa taskhihil makharij lan benerake pira-pira makhraj fi jami'i sholatin dalam sekabeh salate wong. Kita terjebak dengan apa kaya-kaya ngono kuwi pentinge. Padahal itu bagian jobone. La yuhimhu ora mentingake ing firqah apa ghairuhu liyane yahtatu liyane ngati-ati.
Jadi perasaane ngati-ati niku diutakake banget. Jahilan halilali an makna Qur'ani saking maknane Al-Qur'an. Wal itti'adi lan ngalapi tutur bi lan Al-Qur'an. Sing maknane ora sadar ra kelingan tuntutan makna itu seperti apa ya ora disadari. Wa sarfil fahmi lan ngengokake pemahaman ila asrarihi maring pira-pira rahasiane Al-Qur'an dhuwur meneh. Bahada utaiki tingkah was-was huwa ya hadza iku aqbahu anwa'il ghururi luwih ala-alane pira-pira wernane ghurur ketipu. Ketertipuan yang sangat buruk. Fa innahu mengkosat kelakuan. Fa innahu mengkosat kelakuan iku lam yukallaf ora den perdi-perdi, tidak dituntut. Sapa al khalqu makhluk fi tilawatil Qur'an dalam maca Qur'an. Min tahqiqi makharijil hurufi saking nyatakake pira-pira nggon metune huruf. Saking nyatakake peronggon metun huruf ora dituntut illa bima kejaba kelawan tingkah atau perkara. Bima kelawan perkara jarot kang lumaku bi kawan apa adatuhum adate khalqu adate makhluk fil kalami dalam ngomong. Cara biasanya ngomongnya model piye ngono kuwi. Cara ke macane hak piye wis hak wis ngono. Usaha kalau dipaksa-paksakan tahqiq yang berlebihan malah tidak baik. Yang penting orang merubah makna. Wa misalu dzalika padane mengkono firqah. Perumpamaan orang-orang semacam itu iku misalu man perumpamaane wong. Kaya sifate wong, perumpamaane wong. Hamala kang nggawa sapa man risalatan ing risalah ing surat ila majlisi sultanin maring majlisi sultan majlisi raja wa amara lan den wa umira lan den perintah sapa man wa umira den perintah sapa man ayu adiyah ing yen nekake sapa man ing risalah ayu adiyah ing yen to nekake sapa man ing risalah ala wajiha ing atase carane cara risalah utawa ing atase apa carane utawa modeli utawa ning Pak Akhoza mengko ngalap sapa man untuk tumandang Pak Akhoza mengko tumandang sapa man yu adi hale nekake sapa man nekake risalah ta risalah wa ya ta'annaku lan bagus-bagusake sapa man fi makharijil hurufi dalam pira-pira makharij huruf pira-pira nggon mutune huruf wa yukarriru halan bulan baleni untuk was-wasane bulan baleni sapa man ing kono risalah wa yu'idu halan tegese bulan baleni sapa man ing risalah maratan dalam ambalan pisan ba'da ukhra sausai ambalan kang liya ane berulang-ulang. Jadi kon diutus kon ngadepe raja kon nggo surat diwacakno macane kok di berlebihan dibolak-balik ini biar apa yang hasilnya Assalamualaikum misalkan ini surat ini datang dari ini surat ini katakan kalau gawe kok puisi itu bolak-balik
Wa huwa halite wong bidzalika dalam mengkono yukariruha. Bahkan ketika mengulang-ulangi bahwa iku ghafilun lalim an maksudi risalati saking maksud risalah. Saking kang den tuju risalah. Yang penting surat itu disampaikan, isinya apa selesai. Malah macam-macam. Wa muraati di samping tujuannya lupa, juga wa muraati hurmatil majlisi lan lali ya, ghafil an muraati hurmatil majlisi lan lali saking ngrekso kemuliaane majlis. Kowe iki ning ndi kok macamu ngono ora adab ora ditata krama. Fama akhrahu bi ayyuqama alaihi ta'dib. Fama akhrahu mongko pangko gawa utawa apa suwi-wiji iku akhrahu matotake patut mantesake apa maing wong bi ayyuqama kan yen to den jumenengake ditegakkan alaihi wong apa tak dibu mulang tata krama. Artinya orang semacam itu pantas di pelajaran tata krama. Wa yuhkamu lan den hukumi alaihi ngatasi wong apa bifaqdil akli sepine akal. Dan pantas kalau dikatakan orang di akal. Bukan maca surat kok malah aneh-aneh. Wa firqatun minhum wa firqatun ta pantan minhum saking mutarin saking para kang kebujuk iku ikhtar. Utai firqatun iku ikhtar kebujuk sapa firqah fikiratil Qur'an kan maca Qur'an. Fayu hadrimuna fayu hadrimuna mongko apa hadriman dermimil lambene dermimilake sapa wong sapa firqah hu ing Al-Qur'an hadrumatan lan dermimil lambene cumi-cumi baca Qur'an warubama yahtimunahu kan terkadang ngatamake sapa firqah hu ing Al-Qur'an warubama yahtimunahu terkadang ngatamake sapa firqah Al-Qur'an fi yaumin dalam sedina wa lailatin lan sewengi maratan dalam ambal pisan. Walisanu ahadim lisane salah suwijine firqah. Alisan mereka maksudnya ya. Iku yajri mlaku apa lisan. Wa qalbu halim ta'atine ahad. Ya bagus ya tarot. Dadu. Ya saya kok ya taruh dalim beri ganti ya ganti alif bengkong ya taruh dadu wa qalbuhu hal utawi mengkono atine wong iku utaatine ahad iku ya dadu mider-mider fi audiyatil amani dalam beberapa jurangi pengangen-angen. Jadi lambene ngucap tapi atine wayu-wayu rono-rono. Angen-angen semacam-macam. Dibahasake audiyatil ama audiat jare wadi. Jurang lembah amani pengangen-angen hayalan. Idla yatafakkaru karena orang mikir-mikir sapa ahad. Orang mikir-mikir fi ma'anil Qur'ani dalam beberapa maknane Al-Qur'an. Dalam hal membaca biasa, kecuali kalau memang untuk melatih atau menguatkan hafalan, mau coba banter barang ya masalah dalam rangka apa orden ora lali. Kalau mau calon terus ya rantai teh, semburi susu lali, susu perlu banter itu kadang-kadang. Waktu itu kemarin itu masjid Kauman itu Pak Yai sama Nakib pernah sih ditundang semaan di sini baru nyemak ngerasa tidak bisa nyemak sekarang kan saking banter ya saking banternya ada suaranya tidak ketok hurufnya ada sama sekali tidak
Dik. Cegat ngarepe ketemu ilang meneh. Penak saking hafale. Jane nak maca niate ngono ya dalan kesithik sing nyem. Percuma to niat nyemak tok ora iso. Ketemu ngarepe wis jeluk silang neh. Saking buantere to ya ora cetha. Wong belinya sangat apal banget secara ya untuk apalan ini kon dundang wong nyemak mana ora iso nyemak apa ya saya tidak bisa itu bahasa yang buantar macam buantar liang zajir idla yatafakaru karena ora bisa mikir-mikir sepahat fi ma'anil Qur'anin dalam beberapa makna Al-Qur'an liang zajiro supaya bisa nyegah sapa ahad bisa wajirihi kan pira-pira panyegai Al-Qur'an. Artinya ketika Al-Qur'an melarang sesuatu ya perasaannya supaya merasa dilarang. Wa yata'idolan ngalapi tutur sapa wong sapa ahad bi mawaidhi lan pira-pira pitutur Al-Qur'an. Wa yaqifalan kandek terhenti kandek dalam arti merhatekno perhatian. Wa yaqifalan kandek liyang zajiro wa yata'ido wa yaqifa atau li ayyaqifa supaya drapun kandhek sapa wong sapa ahad inda awamiri dalam nalikane pira-pira perintahe Al-Qur'an. Ketika ada perintah ayat tentang perintah perhatian. Wa nawahihi lan pira-pira larangane Al-Qur'an. Wa ya'tabiru lan ngalap ibarat ngalap tulodo ngalap itu tulodo bimawadhi'il i'tibari lan berapa panggonane ngalap pitutur ngalap tulodo fihi dalam Al-Qur'an. Maka fahuwa mengkotiwa firqah yang tidak bisa memahami maknanya dan seterusnya iku maghrurun wong kang ketipu. Dan sebenarnya ya wong Quran iki kan ana dawuhe arep ngomong-ngomong karo Gusti Allah maca Quran. Kadang-kadang kita kan terlalu sudah umum, terlalu kurang adabnya kurang. Maca Quran jak ngomong kancane yo ngomong. Ini menang. Maksudnya kan wae dhewe ibarat kita ngomong dengan orang tua. Terus jak ngomong kancane liya kok napa kan rada orang tua kan apalagi Al-Qur'an lagi ngomong dengan Allah kok jak ngomong kono kok anu asline nek jak ngomong wis rasa durusi maca sik arep ngurusi ya diramung sik sadaqallahu alazim apa arep ngomong apa jadi ada ana adabe ora ngomong ngomong Mulai ya Syekh. Saya aku ceritanya. Wala hari data jalan terus lagi jenenge kan. Artinya ora adab. Tapi ngono wis lumrah. Ning wong-wong kadang-kadang saya juga takut misalkan ono lagi maca Quran, tak jak ngomong wedi aku iki. Lagi ngomong. Lagi maca Quran jak ngomong. Bahkan yang hati-hati mana kadang-kadang bagi penghafal Quran udah berani orang itu misalkan ganggu atau menggoda komburine ngageti barang ini tidak berani. Jangan-jangan dia sedang deres makanya dadek nolali malah dosa. Kok dikageti padahal dia sedang baca Quran, dia sedang deres misalkan. Bagi orang yang penghafal tapi penghafal Quran. Itu kan bagi kita dosa. Jadi kalalini wong. Bahwa maghrurun ya dulu nyono sapa ahad nyono yang anal maksuda saat mekanten sejo min inzalil Qur'ani anal maksuda saat mekanten sejo min inzalil Qur'ani saking nurunake Al-Qur'an
iku al-hamhamatu. Al-hamhamatu. Hamhamah gremeng bersuara gremeng-gremeng. Bihi kelan Al-Qur'an. Ma'al ghaflati sartane lali anhu saking Al-Qur'an. Seakan-akan wis ngono kuwi. Quran ki diwaca atine ora kudu konsentrasi maksudnya. Itu orang yang makruh. Wa misalu utai perumpamaan di sifate ahad atau sifate firqah yang tertipu semacam ini. Iku misalu abdin sifate kaya sifate atau kaya perumpamane kawula. Seperti sifat atau perumpamaan seseorang kata kutiba kata kang kirim layang kirim surat ilaihi maring abdin sapa maulahu bendarane abdin kitaban kan kitab layang surat wa asyara awe isyara sapa maulahu awe isyara alaihi ngisi abdin bil awamiri kan beberapa perintah. Yang isi surat ada beberapa perintah wa nawahi lan beberapa larangan. Ning falam yusrif mongko orang ngingokake sapa abdun tidak perhatian. Orang ngingokake ora mengarah inayatahu ing nemen-nemen ini abdin. Inayatahu ing nemen-nemen ini abdin ila fahmihi maring maham kitab. Tidak perhatian dipahami isinya kitab, isinya surat. Wal amali lan nglakoni bihi kan kitab. Walakin iktasara tapi ning ringkes to ngalap cukup nyendek ngalap cukup ala khifdihi ngetase ngapalake kitab. Oh sini ngono ngerti. Ala khifdihi ngapalake kitab. Bahwa halil tawi wong utawa bahwa halil tawi abdin iku mustamirun wong kang netepi. Wong kang netepi ala khilafi ma'ingasin nulayani perkara. Ala khilafi ma'ingasin nulayani perkara amarahu kang perintah ing abdin. Amaru kang perintah ing abdin bikan masapa maulahu bendarane abdin. Apa sing diperintahke ora tinggal po. Ndak diperhatikan. Illa annahu angin sunah abdin iku yukariru. Yukarim bulan baleni ila ana wangi sunat niku yukarim bulan balen abdin an kitab ing kitab di bulan balen bisa diiklan suarane abdin bisa diiklan suarane abdin wana ngemati lan lagon-lagone abdin kula yaumin dalam saben dina mi'ata maratin kan 100 ambalan. Isine kitab diwaca dilago-lagoke tapi tidak perhatian isinya. Bahwa mengkote abdin iku mustahikun wong kang hakilil ukubati maring den hukum. Artinya pantaslah bagi orang macam itu mendapat hukuman. Wa min halan iku setengah saking wa mahma donan semangsane nyono atau terkadang nyono semangsane nyono sapa abdin yen anal dari kasak temen kono yukariru. Anna dari kasaan kariru diwaca bola-balik tapi ora dipahami maknane. Wa ya dzalik iku al-muradu kan den karepake minhu saking kitab. Minhu saking kitab bahwa mengkote abdin iku maghrurun wong kang kabujuk. Naam ya bener. Ila annahu yukariru atau anna dzalika wal murad bulan baleni. Naam ya bener yukariru kitab. Ning tilawatuhu tawi maca Quran. Tilawatuhu maca Quran iku nama turadu angin pesene den karepake apa tilawah. Likai layan sadra pun ora lali sapa wong likai layan sadra pun ora lali sapa wong balik krana ngapalake Al-Qur'an to ngrekso Al-Qur'an wa khifduhu ta ing ngrekso Al-Qur'an iku yuradu dikarepake li maknahu krana maknane Al-Qur'an. Jadi maksudnya oleh maca bulan balene Al-Quran itu dalam rangka menghafal dan menghafalnya itu juga dalam rangka untuk memahami artinya.
Ada urutan-urutan tahapannya. Menghafalnya juga untuk memahami, dimaksudkan untuk memahami maknanya. Wa khiftu tengah para Al-Qur'an iku radu tingkar pakali makna Al-Qur'an. Ya wa makna Al-Qur'an iku radu tingkar pakai apa maknahu lil amali karena ngelakoni bi Al-Qur'an. Dengan mengetahui Al-Qur'an juga dimaksudkan untuk bisa mengamalkannya. Yuradu tingkara pakai pemakna ulil amali karena ngamalake bi Al-Qur'an wal intifa'u lan ngalap manfaat bi ma'anihi kan berpemana maknane Al-Qur'an. Waqad yakunu itu madakan mau. Tapi na'am ya bener bulan baleni tapi tilawatuhu utawi maca Quran iku inamane khabar iku inamaturadu dan seterusnya wal intifa'u mani artinya boleh mengulang-ulang tapi dalam rangka untuk memang supaya tidak lupa bagi penghafal Quran ngapalnya dalam rangka untuk mengetahui maknanya dalam rangka untuk mengamalkan dan mengambil manfaat dari makna. Sudah titik. Waqat yakunu lan terkadang ana iku lahu kedue wong apa sautun swara thayyibun kang bagus. Bahwa mengkote wong iku yakrahu maca sapa wong Al-Qur'an wayal taldu lan ngalap enak. Ngrasakno enak dengan kenyamanan suaranya. Ngrasa enak sapa wong bikan Al-Qur'an. Tapi wayah tarulan kebuduk sapa wong bistil jadi kan ngrasa enake ngerasa enake Al-Qur'an. Artinya dengan suaranya tok. Wa yadunu lan nyono sapa wae ana dalika sak temen kono ya tazu. Wa yadunu lan nyono sapa wong yen ana dalika sak temen kono ya tazu, dia menganggap bahwa bacaannya yang indah itu iku ladzatu munajatillahi enake munajat ing Allah taala. Enake munajat ing Allah bisik-bisik ing Allah wasimai kalamihi lan ngrungu dawuh Allah. Romansane ngono wis padha karo awake dhewe akan munajat pada Allah. Tapi wa inna ma hiya angin mestine wa inna ma hiya lan angin mestine utahe mengkono ladzat padahal kenikmatan itu iku ladzatuhu ladzate wong fi sauti dem suarane wong. Yo ngrasa janjane mung ngrungokke suarane dhewe. Nak mung masalah suara tok. Karena itu fal yatafaqqat mongko becik niti-niti sapa wong qalbahu ing atine wong. Artine pemalu kesentuh apa ora. Wal yakhsha lan becik wedi sapa wong rabbahu ing pangerane wong wa fil qatul iltaru bisamullah.